Syekh Darmane Gusti Welas Wasih Gusti Kang Perpetet Allah Subhanahu wa taala kaditri dalu kalanggan kula lan hati sami sagung para kepar kempal manunggal bridhang patipun pamugati Bapak Purwanto Ibu Suyati dalem Kalidogol Meduri Marga Mulya Bojonegoro kanthi kawilujengan. Nuwun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umur dunya wa din sayyidina wa maulana Muhammadin asyhadu an la ilaha illallah wa la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. La in sakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid alayya. Pinanggih dalu kalanggan lumantar kula sakonco Sri Campur Lestari kula kagem dalem ku kilo laras keparang masang Abiyantara tinimbalan pandipun pamugati Bapak Purwanto Ibu Suyati dalem Kali Dogol RT 01 RW 3 Kademangan Meduri Kecamatan Marga Mulya Kadipaten Bojonegoro. Binyo kepareng netepi darmaning sepuh miho Kang Putra Wusudan Tali Darmo Boyo Basuki pun Rokoma Surendra Anggara Okta Wardana Kajatu Kromo Klepon Bayu Jihan Dwi Hapsari Selih Putri Kang Beli pandipun Bapak Didi Tri Widodo Ibu Dati Roko Kademangan Marga Mulya Kecamatan Marga Mulya Bojonegoro. Jangkep dalu kalanggan kepareng wasang Abiyantara wonten Sinenggoyong SJ Electric Gensi Pro Audio live streaming dalam Yudis Begatang kula ora aku kompetisi arene kene. Jangkep dalu kalanggan para sang Abiyantara hangan di catur Jawati catur Hanggo samangis tunggal pokok sabili kepareng jumeneng kawiwitan ingkang sekanan punya kepareng jumeneng Big Boss ingkang putri dalam kedong perahu Mugeraya. Do ayu titis dua suara. Kasambung angka loro kepareng jumeneng dalem Kerambi Ngawi bagian Kilen Kidul. Do ayu Ega Widya Dewa Dewa ning asmara buangko ati ngawula ampun kula lampun resa datang kendhat saking kota Ariwangi tapat hati lahir tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu wise nyawit kasambung ingkang ketiga nglerek Ngawi Timur Karangjati Ngaler pun kepareng jumeneng Bayu Anita Konan. Jangkep ingkang pungkasan kepareng jumeneng dalem lerek milen malih Jaga Raga kepareng jumeneng Bayu Berlinda asik rehe Walaupun minangka Master of Ceremony Valen Bastian saking